Pangeran si apiane. Ketika kowe iso sedekah, iso ngeki hadiah Nabi, sa salatem tu toto, zakatem toto, wa ati wa rasul. Jadi pangeran ku cek api. Pangeran saking apike, barang keliru, karuan keliru. Sahabat kon sedekah ku rodok keberatan. Barang rodok keberatan ora kok pangeran ngamuk kedonyan iku ora. Nak keberatan ya ora usah wis rapopo. Kena wani ada timbal lagi. Yo nak keberatan yang ngene aku rapopo. Keberar rainel. Yo pangeran, kan aben bu swarga anut pangeran takhallaku bi akhlaqillah wa takhallaku. Pangeran yo ketika ra sahabat keberatan sedekah, ya wis rapopo. Wa tabawa alim. Usulane wong maca Quran iku tambah seneng pangeran. Jajal kowe. Kan ada salam sampai aku pidato yo rapopo. Kayak sapa enggak? Langsung untuk dinti. Kualat. Kalau terang lagi masalah lughat. Ada bahasa yang kadung resmi, apa? Kadung resmi. Misalnya kalau hadiah itu bukti penghormatan, apa? Nah, sedekah bukti sakake. Jadi kira-kira kayak kere-kere itu jenenge sedekah. Jadi kalau ngasih orang terhormat jenenge. Nah kalau dengan makna ini tentu kita tidak boleh mengistilahkan ngasih Nabi itu diistilahkan apa? Sedekah. Makanya Nabi itu diantara sifatnya itu menerima hadiah tapi tidak menerima. Tapi di sini jelas istilahnya Allah tentang Nabi sekalipun jika kamu konsultasi kepada Nabi maka sebelum konsultasi Nabi kasih sedekah. Nah, ini bukan sedekah dengan makna mustalah alaih. Masih dengan makna lughat apa? Sedekah maknanya bener. Jadi ukuran seneng wong tenanan nak ngekei. Seneng kok gratisan itu lucu. Seneng itu yang traktir, pantasnya seneng itu ya ngekei. Makanya gue seneng babon, jenis sodak. Sodaku mas kawin. Berarti nak sodake seperangkat alat sholat, cintamu ya seperangkat. Ya, sodak maknanya mas kawin. Nak setingkat alat sholat ya berarti cintamu setingkat alat sholat. Nak mercy yo. Jadi regani bojomu seperangkat. Terus sodak. Konco bahasa Arab ya sodik. Sodik itu orang yang berteman jujur, sodik. Orang yang terlalu iman dengan Nabi disebut siddiq. Jadi semuanya dari kosakata sodalkof, no? Sodalkof. Nah, sodakoh di sini itu maknanya masih seperti itu, no? Jika kamu konsultasi pada Nabi, tunjukkan kamu tuh senang Nabi bener. Maksudnya Nabi sudah kamu sandra, bocah konsultasi hukum, tapi gratis. Iku sedih udinasa, sama terusah. Kok pidato itu untuk akeh. Nabi orang dilakoni, nak urusan duit itu nang dibatal. Mergo ning urusan duit itu berat. Lho kok saiki malah untuk akeh. Mbok sapa ya ora pokoke itu. Konsultasi Nabi jelas bener jawabannya jelas nyuwargakno wae, ape kon bayar ora sih? Iki pidato ora jelas nyuwargakno kok larange ra karuan. Iku ajarane sapa ora roh. Jadi sedekah iki urung sida iku mesti dibatal. Mulane digo contoh ning bab usul fikih nasxu qoblal amal. Dadi urung dilakoni wis dinasah. Saking sakene pangeran kiri-kiri iku sakene. Nabi. Apa ya doani batal lo salam templek. Nah iya mulai saiki ya diumumno. Lah mergo salam templek ya ora sedekah ora hadiah tapi ujroh. Lah itu lah nyebut tiket nyebut rugi nak sak titik iku. Sama. Iku jelas wis ujroh. Tuh jelas ono komplain barang kok. Tiket yo dihitung ya. Aku nggo penderek. Lah sing nggowo kowe kok lapor panitia. Lah sing nggowo kowe kok lapor panitia. Iku maksude piye? Sing ngongkon sapa? Sama istri lho saya. Bojone sapa? Bojone di rumah sing lanang, bojo kok di rumah panitia. Piye iki? Iki cerita wong apik-apik. Ya biasa ya rasa tersinggung biasa. Ya dadi sedekah tak baleni meneh ya.
Jadi ketika sedekah dengan makna lughat, makanya penting ngaji lughat. Itu maknanya bukti bener, apa? Bukti bener. Nah, di makna ini sebetulnya sah ketika Allah tetap gak istilah untuk Nabi pun diistilahkan apa? Sedekah. Kayak khud min amwalihim sedekah. Terus memiliki juga ada ayat faqaddimu baina adinajwakum. Tapi ini masih makna lughat, apa? Makna lughat di mana maknanya sedekah itu bukti jujur, bukti bener, bukti seneng. Tapi tetap secara istilah yang berjalan tidak boleh karena tadi penggunaan sedekah itu untuk saake, penggunaan hadiah untuk penghormatan. Nah, sehingga ya sudah kita dengan Nabi, dengan Kiai, dengan orang-orang yang kita hormati istilahkan apa? Hadiah. Tidak boleh diistilahkan sedekah. Nah, misalnya kayak ngekek itu, Pak ya ini santunane kon yo nyawa. Misalnya mubalek kondang ke samplope meni, Pak Yai, mohon santunannya diterima. Yakin dibuat. Saya kita beda ya. Diarani santunan tapi 10 juta. Ambil 500.000 muni hadiah milih dia. Gak jauh jujur. Ayo jawab. 10 juta muni santunan. Ambil 500.000 muni hadiah. Milih dia. Jujur. Juta ya. Asal cara apa? Iki mewakili semua perasaan. Mubalek mewakili semua perasaan. Mau istilah bahasa ya? Istilah bahasa. Saya tak ceritani Nabi, nak gak kiai raro, kiai sing alim maksudnya. Sandi atau telik sandi atau kode intelijen itu sebetulnya mulai dulu itu ada. Langit itu ya ono sandi intelijen, cuma istilah itu sandi. Pangeran itu nak gaya Nabi, itu ya aneh, sandine itu aneh. Cerita lagi panjang. Niati mulut dan kena gue pidato hai. Kena botol, ini cerita lazim, kena botol. Jadi Salman itu anaknya tokoh wong Majusi. Bapak itu tokoh Majusi. Ya bedino kon ngurusi api di kamarnya nggak boleh padam. Nah di kunane kuno anak tokoh rata-rata cerdas. Gen. Anak tokoh apa saja. Cek tokoh Majusi, cek kafir, asal tokoh itu punya gen cerdas. Karena kulino tanggung jawab. Misalnya tokoh yang nakal tetap cerdas, kulino ngakali, tapi tetap cerdas. Asal tokoh tetap ono gen. Karena mimpin dia ada gampang. Terus tokoh apa yang mesti ono cerdas sih. Bedanya nanti kalau orang baik kecerdasan untuk kebaikan, orang dolim untuk kedolim. Tapi tetap ada kecerdasan. Sehingga ketika dia nyembah api, suatu saat kon blonjo, apinya meh mati, kon blonjo materi nih. Ya cara saiki ya mungkin blonjo areng, mau blonjo LPG nih, pokoknya untuk materi. Di pangerane lagi butuh energi. Jadi, nah yang jalan itu ketemu pendeta. Zaman itu kata pendeta itu positif. Tidak tipe pendeta itu positif. Zaman itu. Kamu anaknya ini, oh iya, kamu bisa saya tunjukkan agama lebih baik ketimbang agama. Oh iya sama. Hasil terus dikon ngaji agama Nasrani. Zaman cerita masih cerita orisinal, belum muharraf. Ngaji pendeta Nasrani sampai beberapa kali. Dan beberapa kali terakhir ketemu pendeta yang sudah kamu tidak perlu ngaji saya. Ini saatnya Nabi akhir zaman sudah turun. Dan kamu harus ke sana. Alamatnya piye? Alamatnya ku lucu. Nak dikai sedekah ora gelem, nek dia gelem. Padahal cara pikirane Salman sedekah dia bedane apa? Padha-padha dhuwit, padha-padha ngekek. Terus fi katifil aisar di corong Jawa pundak atau walikat gitu mana. Iku ono gini ada tanda nubuah. Ora usah tak sebut nongko nang capi. Marai-rai ra jelas ribet. Iku wes walhasil terus. Dia sampai Irak Babylon. Singkat cerita terus mulai buruh bareng sapi ini akeh, untane akeh, ono kafilah ke Arab. Ini unta milik kamu semua asal kamu ajak saya ke Yasrib ke bumi Arab dijak. Lah lalu Arab sing jauh Arab berdua, pangeran ape gawe, kadang berdua ku ya penting. Bareng tok Arab berdua, Salman itu ganteng. Jan calon tokoh rata-rata ganteng. Bareng ganteng terus didol. Jadi digawe padahal itu kafilah itu dibayari mbek sapine Salman. Didol. Aku lho di budak ganteng apik. Ora ono promosi budak hafid gak, pokoke budak. Ya ora iso budak mau balik kan ora iso. Iki ganteng budak larang didol. Oleh mau wangkel sapa.
Lho wong aku iku malah nyewa-nyewa tenan. Malah didol. Jadi kadang kebenaran yo lewat bulet ngono iku. Kayak mlakune semaan yo lewat proposal, mlakune pidato yo lewat dibayar bareng ngono wis nyen agama iku mlakune rodok-rodok bulet ngono wis kunane kuno. Mane ki aja anti wong bulet. Jadi kadang-kadang Nabi ku ya unik. Nabi ku tahu ngendikan ngene, inna wa la yaidu adatin birrajulil fajir. Jadi ya sembah sapa hae ora roh sapa hae. Jadi kadang agama ku mlakune ya birrajulil fajir. Semaan sing ikhlas ya ora mlaku. Sing didol ape nyalokno pejabat iku mlaku. Ya regane ya pantes. Sing ikhlas iku ya 100.000. Tapi nek sing ngono-ngono iku pantes ya. Sak dhuwure piro? Ya pokoknya pantas. Sing ra ikhlas. Pidato sing ikhlas iku ya 200.000, sing ra ikhlas iku larang. Gurine bek sponsor, tapi wis pangeran mlakune agama ya bulet-bulet sithik. Ya nawala ya itu hadatin birrajulil fasis. Bagian riwayat lu ekstrem. Bi qaumin la khalaqalahum. Nganggo rai-rai sing ra potongan mlebu swarga. Repot. Tapi kok dilebokno lah lewat syafaat apa? Kok dilebok-lebokno. Lan arep mlebu ya dilebok-lebokno ya. Wes dene udah kebudaya. Bareng ku didol. Lha sing tuku wong Yahudi. Wis pangeran. Dadi bar ka wong Nasrani, dibodoni wong Arab, didol wong Yahudi. Lengkap dene dadi kancanan Nasrani, Arab bodoni. Ambek Yahudi. Wes ora hari santri jenenge wis manggon ngene ora apa-apa. Ya ora tau ngaji jalalan ya ora tau. Wes bareng buru tenan, ora mau mantel iku. Semane dibayar-bayar tenan darane budak. Lah dhisik ojo ana perbudakan. Saiki ana perbudakan nafsu ya. Wes Mas. Mas ndekne buruh ning kurma. Terus majikane iku debat. Ya itu pangeran iku pangeran debat. Ayo do iman sampai Muhammad. Ayo Muhammad itu sodik, maksudnya Muhammad itu bener. Ngojo gengsi ngawur ya. Ini biasa ketua dadi anak. Wah, sopo nang pol salam. Jadi sing tak goleki. Mergo dekne ku golek nabi akhir zaman. Lha niku ketemune kok lewat dibodoni. Mane kadang dadi kiai iku kiai tenan wis tau dibodoni. Wong kangen Kanjeng Nabi umroh kok dibodoni. Wis iku alamat kiai. Ini bangsa tahu dibodoni itu alamat, alamat tok loh orang dadi. Jadi ini bawa kawan-kawan tapi, iya pengalaman. Wes mas bareng diskusi, takut deh Salman wajan ya anak wong pinter balik anak tokoh pinter. Tadi siapa kamu di bakas sopo? Jenengan mau bakas sinten? Kok ono Muhammad? Wes buruh melok omong mirip-mirip. Kau lah akhirnya. Oh, kena ya, buku cerita kan. Nah aku raya lewat sinau mas. Iki tak dol murah. Yes, yang pidato monggo didol legal formal. Duwe bak-bakan. Toha pidato ping 1 sampai aku rasa pidato juga aku terdaftar resmi. Oh lucu lah mas, Mikael ngereskene aku lewat apa? Pidato. Kiai latihan tapi bantu. Di keramat harus gini model ngono apa-apaan ngono. Ya pidato tuh ping 100, mbak aku rasa pidato juga aku ora apa-apa. Terus Mas akhirnya terus dia eling. Ya eling ning pendeta Nasrani sing ketemu dhisik. Akhirnya jupuk iltikot ya kunane kuno iki melane usah mbok feki. Huruf iku penting. Apa huruf iku penting? Kunane kuno tapi ora ajaran iki kok crita musom-musom fase-fase nek gak diterangno repot. Kunane kuno barang nak ceblokan ya dianggap cara bahasa fikih termasuk hal sing dimengoni no. Kalau ono kangkang medhok gedang goreng ning dalan itu kan a'radu anhu sahibu wa a'radu anhu kan wong oleh nemu ya oleh dipangan. Ku normale iku a'radu. Ya kan ora mungkin Mas, misale ono supir truk leler ngemot kurma ceblok sitok wis Surabaya balik ning Pandangan perkara ceblok sitok. Iku termasuk multaqat sing golite a'radu anhu sahibu. Jadi dekne njupuk kurma-kurma ceblokan. Terus dibawa ning Kanjeng Nabi. Rungu wong sing jenenge Muhammad itu carane masjid. Nabi wis dadi nabi ning Masjid Nabawi wis keren wis terkenal Nabi. Terus wis ngorepno Yasrib, wis ngorepno Madinah. Ya dekne muni cek. Ya dekne kayak santri gaya padahal orang Islam. Ya Rasulullah hadhihi sedekah. Niki sedekah. Nabi nyeluk santri-santri aja cung pangan cung ono sedekah. Terus barang Nabi sama sekali. Walam yamus saya tahu ketu. Tangannya Nabi enggak menyentuh. Terus muni hadihi wahidah. Si riwayat bang bilang hadihi wahidah. Maknanya alamatun wahidah. Ini satu.
Bareng hari berikutnya, bar seminggu itu Jawa. Saya malah nih rasa bakas iltikot, ini bakasnya bab iltikot. Mereka sing duwe ku Yahudi. Bareng iltikot, nah, soal Nabi. Ya Rasulullah hadiah. Terus fa'asyraka, terus Nabi mengisyrokkan, masing-masing Nabi ngambil dan lebihnya dikasihkan. Tapi Nabi kerso. Dari 1-2, terus yang lainnya. Ketika dibahasakan sodako sama sekali gak nyentuh, ketika dibahasakan sodako Nabi kerso. Kerso itu tidak dipangan kabeh. Sekunane kuno wong saleh iku mesti eling santri niku cerita kuno. Cerita wong saleh dan Nabi ngambil terus cerita wong apik. Ora ana salam tempel segumpul kabeh ku ora. Cerita wong saleh. Ya mesti ana sing ucul lah. Cerita wong terus hadihi saniyah, ini alamat kedua. Berarti kan dia tadi itu jenis sandi wong podo-podo pakanan di istilah sodakoh gak kerso itu kalau gak sandi gak mungkin akibatnya sama no? Ya istilah sodakoh sama hadiah dan bahasanya adalah ya sama sodakoh dan hadiah. Barang si ribet ketiga ikatifil aisar itu ono mislubu apa bayadin soalnya terang gitu kayak telur dari macam-macam alamat di situ. Walhasil itu jadi alamat itu. Bingung, piye cara roh Nabi Blotor? Nabi Blotor kan yo angel. Wong toha mau kiai wae ora tau blotor. Kok Nabi? Nabi kan priyayi. Wong saleh kunane kuno priyayi. Bingung, piye cara? Tapi mudene kepengen kan lagi untuk alamat loro. Akhirnya Nabi pas badhe wudu, dekne pokoknya naik nginceng. Delalah. Nabi ku wis pancen nabi. Nabi beda balik, beda banget. Beda banget, sangat beda. Menora ana hubungane. Hubungane kan ra ono. Kecuali hubungane balik ku diuntungno Kanjeng Nabi. Wis lalah Nabi ku pancen ya Nabi mukasyaf. Dibuka maksudnya. Corong Jawa itu apa yang mingkes badhe wudu lalah Nabi biasanya tidak pernah buka seperti itu. Kebuka sampai akhirnya nangis sih, dicium Nabi. Karena dia dalam pendetanya tadi hanya ngalamati 3. Layak balu sodako, layak balu hadiah. Terus tahayat apa katifil aisar ada alamat gini. Bareng dekne siman iki bukti. Nabi ku gak seneng perkara. Nabi ku unik. Nabi itu tidak pernah membenarkan kesalahan. Ini dalil lagi Jawa. Nabi itu tidak pernah membenarkan kesalahan. Tapi jika kesalahan sudah nyata, itu diakoni ngene. Diakoni maknane ngene. Bareng iman Mas, iman terus iman nangis. Ulun kepengen derek jenengan, tapi saya ngisi tok. Apa jeng saya? Ulun itu budak. Padahal budak kan budak gak bener, Mas. Budak penipuan. Cara fikih al-khurru la yadkhulu tahtal yad. Lho niku Nabi yuk, sahabat itu. Cong-cong urunan cong, iki dituku dimerdekakan. Jadi Nabi ku mulane dadi kiai ku niru Nabi. Nabi ku gak seneng perkara. Artinya ketika secara lahir dia budak, oleh bebasnya dituku ben. Ora terus bersikeras. Oh, itu ilegal, ribet juga. Ora iso ngono kan. Ya aku termasuk ngono, jari mubalak jari sing go Islam ya wis go Islam ini mbek go dhuwit pokoke gampang lah ora terus dilurusno sik ora iso iki go Islam. Go nasibe dhewe ora usah ngono. Urip ora usah ngono. Wis kadung ngono dadi dong nggih. Iki ngaji jalalan ya wis ngaji ya bergo kitab yo. Ora alamatul muta'allim ngene adabul ora ono blas wis ngono-ngono lah. Kedawan. Mulane Imam Bukhari ngebabkan itu 2 kali. Bab Nabi mengesahkan sesuatu yang mestinya enggak sah. Tapi yo piye urunan mas sahabat dibebasno. Ya wis akhirnya ora kok bersikeras kalau sule iku gak sah. Iku paling angel ning bab iki. Wis buareng dadi merdeka nderekno Nabi mau balik-balik anake tokoh. Yo cerdas yo ngotenan. Menangi peristiwa Khandaq. Pas perang dapat perang Khandaq itu sebenarnya kan tidak ada, sebenarnya perang Ahzab yang benar itu perang Ahzab. Dan Quran hanya menyebut itu perang Ahzab itu beberapa kelompok bersekutu, beberapa hizbun bersekutu kemudian disebut apa Ahzab. Karena itu gak imbang, gak apa? Gak imbang. Terus Nabi pun tenang ya, Nabi berbalik Nabi tenang ora di duit tenang mati ya tenang. Itu apa yang balik ora di duit bingung. Nabi pun tenang. Dari Nabi tenang ya. Perang terus ini pasti kalah ya Rasulullah dan kita pasti mati. Ya mati ora apa-apa balik ning pangeran. Tapi ya santai, mati ora apa-apa balik ning pangeran. Masalah ya apa mati. Ya gak wong waras-waras kan. Kok kula ya ora wedi jenenge mati, mati biasa wis. Balik ning pangeran wis malah enak rampolet ngene iki. Ora yo kepenak iso gojlok mubalek. Balik toha maksudnya ora liyane ora bakas liyane ora penting ya. Lah gak urusan mbek aku sing urusan iki sing kulaan terus.
Wes bareng wes nyerah Mas, teori apapun wes nyerah. Terus dari Salman, kita ini orang Persia. Jika musuh tidak imbang, bikin kontak, bikin kubangan yang asumsinya kuda terbaik pun tidak bisa melangkah. Panah tercepat pun nggak bisa jangkau. Jadi ukurannya dua. Cara panah di panano ya wis ora terdas, mergo terlalu jauh. Kuda terbaik dari sombong. Wes tenan Mas, digawe kontak. Bareng digawe terus kelompok wong kafir Abu Sufyan CS itu masyhur. Abu Sufyan zaman itu ngomong mahiyya bimakidatil Arab. Ini tidak strategi orang Arab. Ini strategi perang yang tidak kita kenal. Ya wes akhirnya tunggu Abu Sufyan. Muhammad duwe nganti piro? Baru kepung. Engko Muhammad kelaparan nak metu-metu dhewe. Lah kendiran sing dinali lucu itu. Dinali ning pojok, ning ujung iku, ujung kontak. Ketemu koncone, kanca akrab, cek kafir itu kanca. Wah, li opo ngene ono Joko kuwe. Pak, nayu balik karo haji kok ngono ora gak ulama karo. Ora ketemu. Ngenteni kula ora ora. Model dia mendelok wajah kiai badal. Joko kuwe. Tapi perang tapi aku bela Rasulullah Muhammad ke bela Lata Uzza. Gak lali aku mbek kowe tetep akrab. Gak kepikiran. Aku misalnya kok perang lah ketemu kowe ora ngarah tak baca. Apik kok ambek kowe tetep apik. Lah setidaknya itu lucu terus gitu. Tapi aku pengen materi kowe. Lah itu kancane tersinggung. Medhot wis taruh. Ternyata lagi wali kowe kanca. Ora roh nang balen nganti ngono ora. Wis rodok bulet wis. Wes akhirnya musuh sampai beberapa hari. Nabi itu sebetulnya ini secara basyariah sudah wis nyerah lah. Karena orang-orang munafik terus ketok aslinya, sing nyali kecil ya ketok aslinya ingin perang ini dihentikan. Wes macam-macam sampai muni inna fi yutana wa aurah ma ya fi aurah yuriduna ila firara. Wes berapa? Iku pangeran ini dawuh Mbah Mun. Nah, iki orisinal dawuh Mbah. Ning kitab ra ono. Tahu lang di kitab gak ada orisinal dawuh Mbah. Nah, pangeran ora trimo. Aku cek ireng redaksi Mbah. Pangeran ora trimo. Nak menangi kondak mergo idene Salman. Tawangane Kanjeng Nabi ku kok ora kondak. Oleh redaksi pangeran ku gak trimo. Mulane sing diceritakno pangeran ku fa arsalna alim rihaw wa junudal lam ta'ruha. Tenan. Bareng sehari keberapa 26 atau berapa. Wangen ribet. Abu Sufyan pasti ku cek kafir. Kuwi wangen lalu lalang wis gak masuk akal. Sing diembargo iku sahabat ben kelaparan, jebule mereka sing kelaparan. Kelaparan total, mergo pakanan ilang kabeh. Lah terus iki cerita-cerita. Iki wis kena gobong ulutan ya, kena untuk akeh lah. Cuma kowe rawane iku rawan ceritane keliru. Orang Salman barang Bojonegoro kok. Kaya ono Mas, Persia iku dikus Paris, ora Paris Prancis tuh. Persia iku bisa bocah kok. Repot. Iki cerita. Akhirnya itu palang kabut. Terus wong kafir kan kuat pendiriane. Gak gelem mirip. Abu Sufyan itu ketuane iku aku. Aku pengen mulai kira mulai karmu. Aku wis babak belur. Betul gak? Mulai. Lah berhubung ketuane mulai do mulai. Dawe Mbah Mun balikne kenangan guru. Jadi nak cara Quran iku ora ono kondak. Mesti ora tahu. Sing diketokno Allah tetep hubungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambek pangeran. Fa arsalna alim riha wa junudalam. Mbok kaya apa tareh nulis tope Salman Al Farisi ning tareh, tetep apa gak trimo nak lakone gak Kanjeng Nabi jare Mbah Mun. Ono ae Mbah Mun. Iku sing unik saka Mbah Mun. Kabeh nyeritakno kan perang ton mergo kontak jare ora. Pangeran gak trimo jare gak trimo iku nak kekasih gak lakon. Lah aku ya rada bantah, tapi kan tetep lakon kedua. Ya nak kedua ketiga ra apa-apa. Pokoke aja nomor 1. Ya padha kula bajul mubalek, apa ya ra trimo nak ulama sak ngisore. Mubalek. Tetep pangeran ra trimo. Maksudnya ngene lho, pangeran ra trimo nak mubalek wis sugih timbang ulama. Terus orang golek bojo lah, tetep gak trimo nak mubalek luwih gampang ku. Tetep gak. Yo gue iling-ilingan, nah iki mau kulaan gratis. Ulama sing sinau, sing munajat, sing macam-macam. Iku Quran. Jadi pangeran mau nyeritakno, ya iku tenang. Semua sejarah sepakat. Andai kan hanya ada Khandaq, Nabi tetap bisa diembargo secara politik. Tetap kalah di baro kelaparan gak ono, gak mana diembargo. Kabeh sejarah sepakat ketika Abu Sufyan mulai mergo ono angin ribet. Yo fa arsalna alim liha wa junudal lam tar. Iku pangeran.
Ane hubungan be Allah iku sing bener wong sing ra mikir, tapi nak kowe wali. Nah ora ya tok mikir. Kalian nak sak titik, utikete sakmene kok sak titik. Iku wis hubungane makome makom mikir. Iku cek makome Salman. Nah, ulama wis warasatul anbiya. Wes tengok-tengok gak usah mikir wong dunya wae pangeran kok pikir. Lah aku sering lho ana wong luar Jawa rene, mau kepengin salam tambah Bang. Kowe ora ngarah. Kudu kowe sing rono. Kon ngomong-ngomong kon ngawur. Gak ngono makome beda. Beda banget. Mboten kula mboten cerita sapa ngerti bedane warasatul anbiya mek rapati. Nafsu mboten mikir. Wong perang Badar koyo ngono, sahabat ora ono sing gelem dijak perang Badar. Ora ono sing gelem ya. Mergo gak masuk akal. Wong kafir 3000, 1000 luwih lah. Lata lengkap Badar iku piro? 313, 300 lah kamane ngomong 300. Wis gak ada senjata. Gentenan. Wong sahabat itu cara Jawa sangkem elek, pas iku wis ngendikan wis ora bener. Sekarang Nabi ku lucu, bareng perang ora masuk akal, tapi aku dikongkon pangeran perang. Lha terus piye gak masuk akal mesti kalah. La akhrujanna walau waqti nek ora gelem ya aku mangkat dhewe. Lha iku mangkat iki ora nggo apa-apa. Dadi Nabi ku syaratnya ora mikir, aku kon perang ya perang. Senajan to kowe ora gelem aku ya mangkat dhewean. Lha ampun ya Nabi, kula yo belok. Lha bareng melok iku sahabat sing rasional iki cerita. Kowe oleh ra setuju. Tapi kafir ora setuju. Buatan mereka iki Quran, buatan kitab, buatan. Sahabat sing rasional itu, kalau tak mulai riyen mendejaran, kalau tak mulai riyen pedang. Oh, ora jare pangeran sing mulai melok, sing ketemu aku saiki, rasa mulai jare sing langsungan. Mulai lah ora oleh jupuk jaran, padahal ora jare pangeran kon langsungan. Melok gak apa-apa. Tapi ora ono sing rokokan, Mas, gak ono cerita. Melok, ya model tak. Yo bareng melok sing tak critakno. Yo rada elek cara cangkem rada elek. Ditakoki wong, "Kowe pening dia mati ya?" Mergo dadi lucu. Sale Gus Afif tuh tak. Pening dia mati lho. Mergo ora masuk akal. Mulane diredaksi Al-Qur'an ka'an nama yusaquna ilal mauti wa hum yang durun. Yang durun wis mati wis jelas. Kalau ketemu kancane pening dia mati. Lah kok ana kancane ketemu melok ta ora melok apa? Melok mati. Kanjeng Nabi cara lan Nabi yo gelo. Iya, wong aku percaya mbek pangeran kok kabeh muni ape apa? Mati. Wong mergo ora masuk akal ora imbang. Tak ning ndi? Wong ora cara nuruti gelo ora. Gelo. Kayak misalnya ke mondok ape ndi? Ape golek kere ngono kan kemana? Wong ra ijazah ora apa kok gelem iku kan. Wis Mas. Barang mangkat itu dibedheki mbek pangeran. Kowe nglawan Iru Quraisyin perang enteng ambek ngalam. Jadi sahabat dimilih sing enteng. Dia pengen ojo lah, sing abot. Gak usah senjata lah. Barang perang tenan, pangeran ternyata alasannya lucu. Nak kue duwe pasukan, alatem lengkap. Pak menang jare mergo kelengkapan. Alah, wong aku pengen ketok nak pangeran, tampo iku kabeh. Ya repot. Pangeranku yo kadang yo cara Jawane iku yo rada egois. Wong aku kepengin ngetokno nak aku pangeran kok ana alat-alatan. Nah ya ulama ya kepengen ngetokno nak tawakale mandi rezeki ben moro. Aja mbok latih. Ya jerak-jerak iki mau cerita ulama sing iso mbuktekno nasibe. Nek sing ora makome ya aja jajal. Lah ki jajal lah mau undangan. Wes. Jajal gak gelem apa? Bayarnya terus piye kira-kira? Pulang ngapung. Wes tenan. Perang kalah tenan. Pancen rades. Nabi jan dulu, Nabi wis ora ono wong para pengiran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perang kalah pancen ora imbang. Wong pedang nek gentenan perang. Perang Badar wis kacau tenan wis. Wes, perang sekaruan kalah. Iku terus Nabi ngetokno para Gusti. Jinan sing ngutus perangi gak rasional, perangi gak rasional. Mereka ini orang-orang yang tahu kalau engkau itu pangeran. Monggo nak kepengen jenengan ra pangeran. Wes. Intuhlik hadil isobah lam tu'bad ba'dal yaum. Yang tahu kalau engkau Tuhan itu hanya kelompok ini. Kalau ini mati semua, enggak ada yang tahu kalau engkau ini Tuhan. Pangeran terus menang terus pasukan terus do tuweko. Mulane bar donga masyhur Nabi senyum. Tak Bakar, kenapa engkau senyum? Saya tahu malaikat dari langit saat ini sedang ngewangi. Menang. Barang menang kunane kuno wong kere ora wis menang yo lali. Iku kunane kuno, wis kuno.
Warang menang duku muluh karo sahabat Ansor. Suara Jawa ngrasa jaduk. Ngrasa maca Nasor wis maca. Konangane iku barokah Said Abbas, pamane Nabi. Warang donjuk bagian Mas, bagian saham terus saiki. Kulo sing nangkep iki jare Said Abbas. Ora iki sing nangkep aku iku wonge putih ora ireng ngene. Mulai dilurusno Mas. Barang sahabat do GR mengalahkan apa pasukan kafir, pengiran digojlok falam taqtuluhum walakinna waha qatalahum. Amma romaita id romaita walakinna waha. Jadi ora ana perang sing Allah ngetokno pengiran tanpa sebab, tanpa asbab ketok perang Badar. Ini disebut yaumal taqal jam'an, perang Furqan. Dia sebut apa? Yaumal Furqan, yaumal taqal jam'an. Mergo ora ana kekuatan logika, ora ana kekuatan senjata, ora ana kekuatan apapun. Pengiran ya. Lah ulama itu kepengen niru Nabi. Ngetokno nak pengiran tetep. Ora perlu rezeki nak jatah mbok goleki ngalem gitu. Terus nentokno kudu 3 titik, balekno tiket bareng ora ono. Iku rezekine makom asbab. Ya mau cerita, mau cerita, kowe tersinggung ya monggo tapi ora usah di. Nah, tapi nek makom tajrid iku wis ra ngono kabeh. Tapi aja jajan. Nak ra kelase aja. Mulane ayat itu wa id ya'idukum wa ihdat ta'if annaha lakum. Terus sahabat digojlok pengen wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Dan kamu ingin musuh itu yang lembek. Anna ghaira dzati syauka musuh yang enggak kuat itu kamu hadapi. Terus wa yuridu wa yuhiqal haqqo bi kalimat. Tapi Allah ingin menunjukkan kalau saya ini Tuhan bisa mengalahkan wong kafir tanpa peralatan. Iku sing ditiru ulama-ulama. Mulane kowe ning donya kaya apa ruwete rasa kuwatir hak iku kalah. Allah ora butuh mubalek, ora butuh kiai, ora butuh sapa. Ketika Allah menerangkan kebenaran ora butuh. Nek nah, Allah ngersakno ya selesai. Saharatu Fir'aun ora tau ngaji Jalalain. Tapi iso nentokno di sing bener di sing Pangeran ngersakno. Dhisik Uzbek, Tajikistan kabeh dalam cengkraman Uni Soviet. Ketika persemakmuran langsung dadi negara Islam. Iku ya ora tau dipidatoni Toha. Ya ora tau nekani pengajian. Nah, Pangeran ngersakno iku delala orang-orang sana itu dua adat, di bunker dua adat, anak-anaknya tetap bilang tauhid. Ketika di cengkram Uni Soviet, semua keluarga tetap mempertahankan tauhid. Tapi mereka tidak berani ngetokno tauhid. Bareng Uni Soviet persemakmuran, joget itu aslinya kan. Iku tanpa mubalak, tanpa pengajian, tanpa syiar. Karena agama ini pasrano pengeran, ojo pasrano mubalak, gue sangat jelas pasrano pengeran. Yang paling penting gue siar itu terjemahannya rame-rame. Bahasa Arab itu lo siar kan terjemahannya itu rame-rame pengrame nih. Rame-rame. Tapi rame itu penting kan, tenang ya. Siar itu penting. Tapi penting sing pokok. Tetap penting sing pokok. Bisa layangan sing ketok layangan jajal pedot nang isor. Benangnya lo pedot. Jajal toha pidato. Ulama pateni gak untuk sumber ilmu yakin. Ya sing muncul layangane tapi asal usule tetep sing ngendhalekno ning isor. Aku kiai rasa mbok warai ngono. Tapi nak layangane sing pedot, benang ijek gampang gawe nek. Jadi wayu hikwa, ayu hikal hakon, wayu ridwa, ayu hikal hakon. Jadi wong kudu ngaji ben ngerti. Kadang agama iku sangka barang sing cara zahir iku salah. Enak pangeran sing ngersakno gampang wae. Ana wong kedonyan golek donya ning Korea apa ning Jepang. Ning omah musuhi kiai, bareng ning luar negeri kok malah seneng. Ya terus ngurip-ngurip Islam. Ana wong di Islam nang balik ora kena. Lho bareng pacaran gelem aja Islam. Mergo gelem nikah nak Islam. Kiai ra kadang ora iso ngislamno wong kok. Pacaran nak barang salah, tapi nak pangeran sing ngersakno. Yes, pangeran rasa mbok terang. Ya aja halal lho, wis pokoke ngomong ngono ya aja halal lho, ya aja pangeran ya aja terangno. Lho saiki pikir. Saharatu Fir'aun hubungane mbek Nabi Musa ra ape tukaran. Sing sowan nggo gula lho ora mesti entuk hidayah. Lah iki tukaran tantang-tantangan malah dadi sebabe iman. Ini pangeran. Cara cerita kewalian sing terkenal. Sunan Kalijaga kenal Sunan Bonang ora sowan nggo gula salam templek iku ora. Kenale perkara malak kok. Pasar temen basah. Tapi jadi sebabnya Islam, iman. Orang sowan api-apian go jalalan iki kok.
Tapi dadi dalane. Lan pangeran rasa mbok warai. Wis Islam kudu ono pidato, panggunge kudu apik ngregani ilmu, mbok sak muni-muni. Sound sistemnya kudu apik ngregani, ora usah ngomong kok. Wis biasa wae. Ya ben kayak ngaji. Aku cek eling betul dawe Bang. Pangeran gak terima nak nabi niku gak lakon. Kontak ae. Kontak nomor loro apa? Tetep sing akhire wong kafir mulai fa arsalna alim rihaw wa junudal lam taro. Tenang. Ini dijelasno sorry di Quran, falam taqtuluhum walakinna waha qatala. Mulai akhirnya itu sahabat lucu, sahabat yang menungso bareng bar kumpul luhur ngerasa jihad. Baru itu sudah cerita, nggih Nabi. Kalau nate badhe baca orang kena pedangku kok gasis gluduk kalau akhirnya udah cerita dhewe-dhewe. Tapi ya bar konangan kok sedurunge ya ora. Udah cerita dhewe, nggih kula badhe ngene. Akhirnya ada cerita, itu sing falam taqtuluhum walakinna wa qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakinna wa raswaliyu bliyal mu'minina minhu bala'an hasan. Ya balan hasanah mau. Orang go apa-apa wani perang tak mending dipe mati ngono. Jadi pangeran ya wis guyu ngono to. Iya, nyatane cara dohir mesti matine. Lane ka annama yusaquna ilal maut. Seakan-akan mereka digiring menuju kematian wahum yang durun cara terjemahan bebasnya dan mereka yakin betul wahum yang durun roh tenan. Pe mate. Topak ta kok. Ora ape entuk dhuwit koyo tohe kok ora ape mate. Nah iku ape urip nek iki ya. Ning ndi ya ape urip. Urip. Apa meneh tok Batam ala urip kok. Mulane koyo ngono pangeran hubungane mek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi ku napa cara Abu Bakar iku dak rubainahu wa baina hati. Jadi nomor tau dikandani Abu Bakar dak sehat. Iya aku ya cek. Lima ada tuh tidania. Kenapa kehinaan ini engkau terima? Jadi tak mangkel tapi mangkel ira. Kenapa kehinaan ini engkau terima? Siapa Nabi? Ana Rasulullah. Wala yudai anillah abadan. Aku Rasulullah, aman. Aku Rasulullah aman. Nah, itu keramati Abu Bakar termasuk. La yuhti akharfun min akhrufin nabi. Ketika Umar takok, jape Nabi kan mangkel, tapi bantah rapati wani, tapi lego wis bertakok lego. Abu Bakar balen ini. Ya mau domire mau digenti kok Mas. Iku lho, alisa bi rasul iku cek Nabi. Mesti iku kanjeng Nabi. Abu Bakar tidak bala iya iso Nabi. Alisa huwa al-haqi ya si al-haq. Paling mau suwo. Ya huwa Rasulullah. Wala yudai Allah abadan. Iku Abu Bakar Umar wis kaget. Podho. Huwa Rasulullah wala yudai Allah abadan. Mulane termasuk keramat Abu Bakar cara ahlul ilmi itu dia memilih kalimat, ditekdir mendapatkan kalimat yang satu huruf pun enggak ada yang beda dari kalimat Rasulullah. Itu pas peristiwa Hudaybiyah. Karena Umar ngger konsengan Abu Bakar sing provokasi kowe wis dadi khalifah, aku gak level iki. Enggak ada kebaikan apapun sing aku kepengen nyalip Abu Bakar kecuali aku wis keselip. Gak tau menang aku, pokoke dhek ora tau menang. Ya kalian. Ya wis. Tenang, Nabi ya sadar mas. Wah, apa ya dos? Mulai tenang Nabi. Ya mau dalilnya anak Rasulullah wala yudala. Kaya kudu gani ngono. Ono kiai pidato mbek mestine ulama sing warasatul anbiya, ana warisul rasul. Nak doan. Nah aku wis wani banget, ora cuma wani banget terus yakin sebab pangeran. Ana Rasulullah wala yudali adalah abadan. Tapi Nabi, nah ini kembali ke akal. Tapi Nabi tetap Nabi. Beliau ditakdir ngalami basyariah, Nah basyariah Nabi pesen ini, wes perjanjian apa sing ngrugekno aku ora apa, tapi aku njaluk sifat. Wong oleh diskusi Islam. Ini sing dalile Mbah Mun dalile kula. Islam itu akan menang jika dikaji secara ilmiah. Nabi mau pesen sitok. Wes pelaturan apa ora apa, tapi aku sitok. Orang boleh mendiskusikan Islam. Dulu tuh takut betul, enggak dilarang pancen. Lah pikirannya tokoh-tokoh kafir diskusi ya kok cangkem luweh ngono. Ya ora apa-apa. Diskusi wae. Wes buar didiskusikno Mas. Ning Darun Nadwa, ning Cangkruk cara saiki ning Gerdu ning perapatan. Gak janjane Muhammad Abu Jahal iku bener ya bener Muhammad. Kowe mulai cilik kan sudah tahu Muhammad bodoh niku. Wonge ya apik atau bodoh ni ra apa-apa koyo Abu Jahal. Ngenangan yo. Kita lain.
Wes iku unggule mergo ana diskusi L. Iki wong-wong ora seneng L. Delok raine kiai ibadah. Nyangoni kiai ibadah. Ngaji dul karo ibadah ngaji. Iku nomor 2 mbah 13 pokoke iku. Urutane iku ngaji. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra iku ngaji. Delok rai tok ora ngaji. Malah roh ra gantengen to. Lah ditelok tok ora ngaji malah ngerti jebul iki kiai ku ora ganteng malah. Tok bento. Keseng tok. Tapi nak ngaji kan enak. Kenal pangeran. Lan kula nus ngitmai ilmu nganti mati. Lan kula nus setuju istilah Sunan Kudus wali ilmu itu. Cocok to. Mergo mbok buyut mbok piye pokoke cocok lho wali ilmu cocok. Nek sira bakat aja meksa. Ora ngangkat, ora kerep ora ngangkat. Tadi bareng diskusi, mulane cara Imam Zuhri. Falam yukallam ahadun bil Islam yaqilu syai'an ila dakhata. Ketika diskusi Islam ya mesti janjane bener dia Muhammad Abi Jahal Abi Abdullah. Jadi ngomong, ya bener Muhammad. Apa tuh mulai cilik ora tuh bodoh nih. Wong iku ya menarik, semalah do cocokan. Kita titip apa? Yo nak titip duwe Muhammad. Iki mergo apa? Ya aman. Malon, sesuai terus sing Islam wae. Akhirnya ora usah dilarang terus do kepen ngrubah pelaturan iku. Karo dene Muhammad mbok larang lha apa ketika dia mulia, kita juga ikut mulia itu kan marga kita, bangsa kita. Wes akhirnya wara'atan nas yadkhuluna fi dinillahi afaja. Dan mereka semuanya hasil diskusi. Menang guys. Barokah diskusi ilmiah dihidupkan. Ini kerasa khawatir nak ono ning Kanada Islamic Studies di mana-mana ada Islam dianggap hukum sosial kemudian didiskusikan, kira rasa khawatir. Asal Islam itu dikaji dengan ilmu itu enggak ada. Contoh fisik Mas, kados Ka'bah. Ka'bah disebut suratul ardi, puseri bumi, puseri kok tengah. Setelah diteliti memang medan paling nihil magnetis itu ya di Ka'bah. Berarti kan benar-benar tengah. Medan yang paling terbebas yang magnetis, tarikan magnet utara selatan. Mau dikuji apa lagi? Teori Allah satu malah gampang menang. Enggak ada angka dimulai dari 3, dari 4. Angka mesti dimulai dari 1 dan kita berkonsep alam ini dimulai dari 1 alahatus. Bareng agama digawa kiai maklar, kiai macam-macam. Lah iku sing mulai masalah kan kiai ne ora agamane kan. Kiai ini kan sing masalah. Iku biasa nak oknum di semua model ya ono. Polisi salah ya ono, kiai salah ya ono, apa ya ono. Biasa wae nak oknum iku. Gunane ku dong ya ben ngaji. Wis pokoke. Aku kena gue pidato sing gampang-gampang mau. Yang angel-angel ora usah. Jadi masalah Salman Al-Farisi di bab fikih itu diperdebatkan ulama. Ono sing nafsiri Nabi gak seneng repot. Jadi orang ngekrori kurun jadi abdun, orang ngekrori merdeka jadi budak. Tapi Nabi mau repot. Mergo panjang, nak dirunut itu panjang. Padahal bute Nabi Salmane nang gampung sahabat, wis dituku wae lah bilang bar gak perlu ngrunut masalah. Kalau dirunut kan ora usah tuku ajane memang dari awal gak budak loh. Masalahnya kan Nabi mikirnya kan mesti tok. Wong Yahudi untuk Salman ya kok tuku. Lha problemnya kan cerita terbaru wong Yahudi untuk Salman kok. Ya wis joli wae lah ora usah di. Ngono. Ya wis saiki nyatane kaya iki manfaati Islam kan nerangno Islam. Ya wis sangoni wis nyatane kok. Nyatane yang nerangno Islam. Yes. Ya dia sedekah cek santunan wis ana. Sak karepe penting tok. Nggih. Jadi wis clear ya. Cok pinter deh. Asfaktum ana to kuwatir sira kabeh kita kiki hamzah dan asfaktum wa idalisane ati alifan asfaktum. Batas dia asfaktum min khali alifin kan lafon alif dan misalan dan hamzah sing ditasil wal ukhra. Pokoke nek ada tasil lu kados ke Jawa, pokoke hamzah mirip bae koyo a jamion dadi apa? Ha jamion. Iku jenenge apa? Tasil. Terus sampe praktek nang biasane ra iso wa tartilan dari kol. Itu kese kuwatir sira kabeh min antuk ana kiai nek susah. Kok ora iso? Wis biasa ra iso tenang. Wis biasa apa? Gale bapak ana melarat kepen sugih ditakoki bapak. Jenengan melarat mun suwi mulai bapak kula mbah kula. Wis biasa kok kaget. Wis tenan Mas bareng sugih kang sedilok melarat. Lho oleh kulino melarat to. Sugih sedilok yo ora iso. Mergo kulinamu ambek melarat. Bareng sugih dalan sedilok Mas. Ditilikne mbek bapak. Lho kok melarat menawi kula bener jenengan jebule ra kulino. Lha melarat mulai bae bapake dekne kok cek kaget.
Wes. Antu kodimu yen to ngajakno sira kabeh, dhisikno sira kabeh ten najis wakum sedurunge konsultasi sira kabeh atau bibisan sira kabeh sedekah ing pira-pira sedekah. Li fakren krono fakir, fa idlam tafal. Nang kane orang lakoni sira kabeh sedekah ta ing sedekah wa ta iki hebate pangeran. Ketika Anda tidak bisa melakukan sedekah, Allah nggih jumlah mutaridah wa ta bawa alaikum. Lan maringi tobat sapa wa alaikum. Rojaat bisa mencabut sapa wa bikum ing sira kabeh anil sange keharusan sedekah, faqimus shalat wa atus. Jadi pangeran si apiane. Ketika kowe ra iso sedekah, ra iso ngeki hadiah Nabi, wis salatem tutoto, zakatem toto wa ati wa rasul. Jadi pangeran uji api. Pangeran saking apike, barang keliru, karuan keliru. Sahabat kon sedekah ku rodok keberatan. Barang rodok keberatan ora kok pangeran ngamuk kedonyan iku ora. Nak keberatan ya ora, usah wis rapopo. Nek wani dadi timbal. Yo nak keberatan yang ngene aku rapopo. Kamera raine. Yo pangeran, kan aben bu swarga anut pangeran takhallaku bi akhlaqillah wa takhallaku. Pangeran yo ketika sahabat keberatan sedekah, wis rapopo. Wa tabawa alim. Usulane wong maca Quran ku tambah seneng. Jajal kowe. Kan ada sasaran sampai aku pidato yo rapopo. Kayak sapa kan? Langsung tuh dinti, kualat. Mbah. Untung ngene kira diamanat tinggal Islam. Ngrameni Islam tok. Wa tabalan abati sapa wa alaikum raja abi alaikum fa aqimu nglakoni sira kabeh as-shalatu ati ati wa rasul. Aidumu. Sing langgengno sira kabeh ala dalika ala iqamati shalat wa ita zakat. Wallahu ta'ala khabirun tasbih. So bima kana wa ta'maluna kang nglakoni sira kabeh. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi takhudhu hadzal qur'ana mahjura. Bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dimbara wong kafir. Manane dimbara walam yu'minu bi. Fahadil ayatu waradat fil kuffar. Fahadil ayatu waradat fil kuffar al-mu'ridina 'anil Qur'an. Alladzina lam yu'minu bihi. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Nggih kula waca. La fi man hafidhahu minal mu'minina tsumma nasiyahu. Teng qauluhu mahjuran. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Lima warada man ta'allamal Qur'ana wa alika mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yanzur fihi jaa yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjuran ikdi baini wa bainah. Terus ngeten nggih. Dawuh Imam Sawi sebagai pensarah Jalalain dan dawuh ini pasti benar. Saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di sarang di mana-mana saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalam Allah, tidak menganggap itu sebagai apa? Kalam Allah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, tidak mengamalkan. Itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Nggih taate oke, misalnya ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem tapi nak ra ngegang ning perapatan delok wong ayu ngelu misalnya. Ya akeh wong ngoten. Wong Islam ku mayoritas nggih ngoten niku. Kelakuane ngoten. Nah itu kan dekne ngerti nak itu salah cara Quran. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Orang mukmin ku nak iso meremno aja sampe delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. Wa yahfadzu furujahum dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Lah itu nanti tepak-tepakan nak pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya didelok wis sama Islam wis suwi wis jenggoten wis macam-macam, ati sepuro. Apa meneh sing istedher melarat koyo rugen sepuro wis melarat iku kafaro iki, melarat niku kafaro. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim rawani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Lah itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qaulihimul itsma wa aqlihimus sakhat. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran.
Nah, itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa, Gubarno doli. Gampang wali kota. Kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas Gubarno. Atok wali kotane gawe SK, nganggo pamong praja iso bubar. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada keramat tungkak sing iso bubar Sutioso, teng Doli sing iso bubar wali kota wedok. Malah kopi DI ora king PKB. Nah, misal, mboten niki kan ilmiah mawon rasa tersinggung biasa mawon. Mboten usah tersinggung. Nah, itu wis ngoten niku wis sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok Ubaro Doli ki yo keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang ndak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar karena maknanya nahi mungkar itu al-intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubaligh. Mubaligh itu sering bilang nahi mungkar itu kayak Bubaro Doli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar, hampir semua pondok. Misalnya, kalau nembe buka niki, kalau nanti cerita tentang Pak Rum, Pak Rumanto, kalau nanti cerita, Mas Rum, sebagai pondok ora usah tenanan, pokoknya ngaji, sholat semadep mulon, sebagai umumnya pondok, ora usah ngasih lo santri alim, nak tepak ya alim, ora tepak ya wis. Paling ndak kelebihannya pondok pesantren itu satu, misalnya kiai ini ra alim, atau rapati bener. Ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi buruk. Kowe ora usah bayangno ideal, percontohan ideal, metu hafid yang nganti lanya. Tak dilombakno menang, laris, itu sudah usah begitu, sudah usah berlebihan begitu. Ini penting kalau aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tau maling, ya nahi mungkare wis kadung tau maling. Bubaro ning Doli wis kadung tau zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan enggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso ben diris alat kelamine macam-macam. Iku modele rugen sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wong wedok sok men dicubles iku iku bagiane rugen aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah oleh ngekei penjelasan. Nah itu kula baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah. Niki rungokno tenan. Sampeyan boleh ndak cocok, tapi nek ora cocok keliru, neraka sampeyan. Iki nasih pangeran. Intajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Wong sing sukses ngilangi dosa gedhe iku insyaallah dosa cilike disepuro. Misalnya kaya ruhin biasanya perapatan delok wong wedok, ya ditulis be Allah, mripate ruhin dosa, atine angen-angen tapi ora kasil ditulis terus pengiran. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoke aku nak delok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat disepuro, mergo barokahe ninggal dosa gedhe. Misale sampean gubething mbek tangga, penggaweane ngrasani iku dosa. Tapi iso disepuro mergo gak nyantet, gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokah ngeduwi sing gedhe, sing cilik disepuro. Jika kamu intas tanibu, jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum
sayyi'atikum. Wes wong zuhud-zuhud ora percaya lah piye wae iku dawuhe pangeran, kowe kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Kowe kudu iman. Paham nggih? Pokoke anggere kasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik disepuro. Tapi pertanyaane jare Fathul Mu'in, masalahnya sing cilik iku terus wis kadung gedhe. Kan gak sida cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuhe Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik-cilik. Dadi sawae dosane roh cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung. Lah iku melane jare Fathul Mu'in nak narifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat ora mungkin wong. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat, ngrasani wong sugih maksiat, engko hasud maksiat, tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus, nah sing wong sugih maksiate iku ya padha, ndelok wong wedok iku padha, melarat sugih padha. Aneh betul. Ndelok wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngagul dunyane padha. Nah itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disepuro. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham ya? Ya kene rungokno syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedene ngono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran apa? Pasir. Masamu gunung apa? Watu sitok mboten ya pasir cilik-cilik niku. Niku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gunung. Gambar buaya, mbok gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Wis kayak gambar dinosaurus, gambar mobil tanker ya apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Dititik terus wis dadi gambar gede. Mumpun ngebeki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Nah, berarti akeh bercake kan? Nah, mulane takrif taat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndlurung ning dosa cilik. Itu disebut walam yusirru ala ma fa'al. Mboten napa? Mboten napa? Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah giat ngepol be wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sampai tak ceritani ini, mohon sampean kudu percaya bae kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan ada orang-orang Khawarij, salatnya khusyuk ra karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan salat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istighlal. Istighlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku apal tagnya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misale kula musuhan mbek wong kafir. Misale taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Ya apik wong kafir. Kodekne kafir musuh wong Islam. Dadi nak rapat ngono, kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan ijek apik. Darani kita iku Islam. Wong Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir. Ijek apik Khawarij to. Mulai bener tidak Ali kenapa wong Khawarij wong kafir iku ijek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam. Berarti darani kita iku ijek Islam. Wong Khawarij musuhi kita, ayo serang orang kafir. Kayak mangkel dia hasil rapate lho. Lha ngono kok ora iso paham ya. Lho mesti cara kowe ngrungokno rapate wong kafir mbek wong Khawarij itu seneng ndi? Lho seneng wong kafir jare Rukin. Perkarane rapate wong kafir jek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir.
Apik wong kafir. Mulane ora ana critane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih ning Bukhari Muslim, sok ben umatku elek-eleke wong Khawarij yamrukuna minaddin murukasahmi minar ramiyah. Keluar kok agama Islam koyok keluare anak panah saka napa busur, gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong Khawarij. Lho wong kafir ke atas sing masuk Islam, perkarane tertarik mbek ajaran Islam. Wong Khawarij gak mungkin tertarik mbek kiai, wong dihukumi kafir kiai niku. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dhewe wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Kono ora tertarik. Salate wong kafir. Kuwajuk. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Ndekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo. Oke, wong hafal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke, wong hafal Quran lali iku dikritik pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham ya, mulane sampean kudu de musuh ben seru, urip iku ben apa seru. Tapi ya gak usah musuhan ambek wong Islam. Nak musuhan ya sing ringan-ringan, selain nenengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tangga, terus pokoke aja nyantet, aja mateni, paham ya. Nak ora cocok iku wis pokoke ngrasani nggih kelompok lah, nggih geng ngoten nggih, geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepak anu nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani wis ngono nggih kegiatan nggih geng, napa? Geng ngrasani. Nah, cara kula bagus itu, nggih. Penting ora usah dihalalno wong barang haram, nggih ngrasani iku barang haram tapi rasa daripada dadi udun wis ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa intas dan ibu kabaira matun hauna anhu nukaffir angkum sayatikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gedhe, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar ora tobat, tapi nak ngudoi dosa gedhe ku sing cilik diilangi. Wa bistina bin lil kabair tufaru saghairu wa jaludu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gedhe, iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku eling-eling sing catatane sing cilik. Lah iya to kan misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan akeh. Ojo kok terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya tetep jadi napa? Besar. Beras sak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatakan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk babu kita lil khawarid, babu kita lil khawarid. Itu beliau pertama mengutip dawuh Ibnu Umar, ngendikane Sayyidina Umar, wa kana yarahum syirara khalqillah. Ini dawuh Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke pangeran khawarid. Alasannya kenapa mereka? Kalau apal persis teke teng Bukhari. Intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Orang Khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir, faja'aluha alal mu'minin, tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang Islam. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling itu di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya, orang pembunuh di penjara. Ngoten niku terus dihukumi wong kafir, alasane ini pakai hukum liyane hukum Allah, wa malam yakum bima anzala